Begiku ping suarane kaya trompet genengi wong lanang nganti kaya petet elah bojol-bojolku pancene cerewet cerewet loh sapa wangi wong adon rene sanesu nyawang bojo gawene mung turu-turu malangan dikandani orang buku yen rasanta sampeyan tak butuh ajane aku wong lanang seh kurang apa tresno sliramu ra metu mrono-mrono atare wangi aku ra kepengin kerja aku pasrah mangan lan udut tukono jateng bayi ketangan wong lanang anak bojo butuh kesandalan pangan aja kuwatir yen nomorku nembus tenan tak gaweke omah lan mundut berlian tring tring bojo ayu kok senenge cuwat-cuwet mbrebekiku ping suarane kaya trompet genengi wong lanang nganti kaya petet elah bojol-bojolku pancene cerewet cerewet loh sapa wangi wong adon rene sanesu nyawang bojo gawene mung turu-turu wong lanang dikandani orang buku yen rasanta sampeyan tak pupuk alu ajane aku wong lanang seh kurang apa tresno sliramu ra metu mrono-mrono atare wangi aku ra kepengin kerja aku pasrah mangan lan udut tukono jateng bayi kebangetan wong lanang anak bojo butuh kesandalan pangan aja kuwatir yen nomorku nembus tenan